dening para kadang putra Tari kuda kemang perang tarikan sang Prabu Singa bareng ngaturaken sugeng sonten binarak ingkang sekeca atos purnaning papan pagelaran wadya bala saking para Jawa ingkang sami nitih terangga dampiak budale bagus pangriya sare Cinandra saking mandra Jamal Lorot Cinandra kadya lintang Bima Sekti Dampiak budaling prajurit ingkang sami nitih terangga tumuju wonten sasana papan pagelaran agung cambraning dening para kadang putra wadya bala saking praja Batar ingkang sami nitih terangga derek jekaripun sinuwun para bulono semandra kami patembaya nglamar kusumaning kali Dewi saben lampahnya dening para kadang putra nyumpang bala yuda wadya bala ingkang sami nitih terangga cacah wonten sekawan ngantos gedhe kabudalan padha daya ingkang jagi tepis sering raja geni lembu amisena rentanipun sang Prabu Rarasemandana lampahnya dening para kadang nyumbang gala yuda anala sakwana kang aran Nirbaya lir gedhe baya kang pekewuh alas kang nekake gara-gara pekewuh kang gedhe gara-gara tindak karo murka barisaning para naga lodaya utusanipun sang Prabu Sima bareng panguwasa wonten tlatah lodaya hayo Prabu Sima bareng raja para murka minangka dewane kamurkanan Bocleng bolos aparat gugur berdeh para danyara kaparancana Gandharwa sambe kono para dene kadang para pada para sandereng para pergasaan para pergasaan wadya bala saking para jaludaya makumpul wonten ambaning wana panguwasa wonten tlatah Ludaya Kartadaya wadya bala saking para Jawandara ngene
laku putra sawang bantarane kariwian bakal dadi grojokan gojekan bakal dadi tetangisan alamun mbok bacot apa kang dadi sedia pemboyong sangga langit Kandarwa sampe kala waratya pololodaya pakumpul tenambaning wanandara cekaring paduka sinuwun ana godhana marak seba sinuwun Pacuwang bantaraya prajurit pusing akul-akul aja mung prajurit pusing runcah-runcah maju alagare ati lakon geglek kala mangsa ati apa maju Noko Bagindaraja marak sabaya jareng maduka maju iya nira kang para prajurit Sirana lada tuk engoni ceritane Sang Prabu sasra bau mas pati arang patih suwanda lelabuhan
Ayo kang kinolong dari para koro guna kaya setan poron yen andhapi nuhun mitrah sakaing lara pangsamiya bali sakaing omong pangsamya miruda welas asih pandulune Aik berlian sakai praja kapur tibane wesi sakai wisata sarata kala toto kai wae lemah sanga songe landa kuating wong lemah miring miang baki pone marah Mato.
Manggala Yudha. Ah. Keser Yung Manggala Yudha. Manggala Yudha. Yung Manggala Yudha. Tak lekuk-lekuk. Singo Baro Asmado.
Kapungkur ana jaman buntut gambar kucing dikira gambar macan bengi diputer metu wong edan bengi diputer
Nggih. Dumateng Borkadang Sutrisno Budaya kakung talah putri kang satu bagian matan dumateng sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ugi para tatuangga ing mriki kawula susule saking keluarga Agung Nyumangkala Yuda ingkang dipun pandhikani dening Mbah Tris aturan gunging panuwun dumateng sedaya pihak mliginipun dumateng kang menggugati sahibul hajat saking Bapak Suherman duweni Ibu Khalifah Bedakana tepi darmaning sepuh wonten sasana wedal punika ingkang sampun kesani bali kala sak rombongan. Ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak aparatur pemerintahan Desa Tugu, juga dari Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil dari sektor mantep ingkang sampun paring pambiyantu palilah izin pentas saking keluarga Agung Nyumanggala Yuda ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wonten sasana wedal punika Nyumanggala Yuda katimbalan kang arsa dalem Bapak Suherman tuwin Ibu Khalifah minangka tepi darmaning sepuh ndhawuhaken Kang Putra paring asmara Mas Jeki pikantuk Mbak Cici mugi-mugi sawibaripun gelar budaya maten sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan kekancing ing tresna wujud putra ingkang dipun impi-impikan ugi dados keluarga ingkang selalu bahagia wonten sasana wedal punika mugi-mugi pinaringan rezeki kang lumintu kathah halal ugi barokah kagem sedayanipun khususipun dumateng kang menggugati Bapak Suherman pinaringan seger waras pinaringan rezeki kang melimpah ruah saha barokah wonten sasana wedal punika wonten ing dinten Sabtu wage malam Minggu Kliwon sampun kalampahan pun ngantos wonten sasana wedal punika saksaya panjenengan sedaya keluarga Agung Bapak Suherman sampun nanggap jaradan Nyumanggala Yuda mugi-mugi tidak beno saking sengkala rubida cinelakna ing panuwun tepi saking Poncobaya. Mobil atur bisaran kalau sak rombongan anggenipun atur panglipur minangka wakil saking keluarga Agung Nyumanggala Yuda. Wonten klojak lajeng atur solah munika kang boten meranani wonten karsa dalem panjenengan sedaya Agung ing samudra pangang sami kanthi sesanti. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap ugi selamat ingkang nonton tanggapan amin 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 rahayu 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 kang sami pinanggih nuwun nuwun nuwun. Sun puji dumateng pangeran mugi kadang mitra sami kalisa lir ing sambikala bena-bena saking bilahi ajalakna ing panunggil ngrungkebi sarata junjung budaya Jawi asli para ting tata krama do Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kita sak rombongan Nyumanggala Yuda nindakaken pakaryan anglelipur dumateng para pirsawan mula sinawa basa rakitane gandeng Jawa kang sapisan saben hari anuntun lakuning pesti puji suci kang kita asesanti
rahayu saking bilahi monggo-monggo sami tumutamuji maring sane Gusti Kang Maha Suci nyumanggala yudha nyumanggala yudha kalisa ing sandikala najan sedina mung mangan sepisan hati senengku enak turu enak kerja penak cerali marang aku sering bermatana tega tenan sliramu marang awakku kok tinggal lunga suwe opo danyaku saiki tak take sing dadi janjimu lali aku aja lali anakmu saiki wis gede-gede pengen nyuwun pirsa sapono bapake udan tangis atiku tambah nelongso ning atiku ya sayang sia-sia ya pancen wis suwe anggenku lunga nggenku urip aduna sepana kutha aku ninggal anak bojo lan wong tuwa urip ning desa tansah lara pancen saiki uripku wis mukti nanging aja mbok anggap aku wis lali jerone ati mung tansah ana sliramu luwe-luwe dadi supajroning atiku pancen wis dadi supajro ning atiku yen durung bisa keturutan karepku aku ora bakal lali maring wekasanmu
mung tak jaluk sabar ngenteni tekadku yen anakmu takon sapa ta bapakne kuwi kabeh ngono wis ana benere kandhanono aku isih nyambut gawe gemulyane anakmu kelawan kowe Bobo aku kena wong lanang disayang sayuda penak doa do aduh biong duwe bojo gedine kaya tong glundung dikandani tersinggung jarene aji mumpung ra usah cerewet kro timbang kowe tak tudung piye maneh to Kang Mas nek guru jari melas pingin lemu sithik tiba ilah kok malah bablas po apo apo kena wong lanang tak sayang sayuda penak doa do aduh biong duwe bojo gedine kaya tong glundung jasembrono to Kang Mas ngene ritek kome melas kesenggol saiki kantongamu gampang bablas timbang pikir-pikir bingung penake manjel sarung dolan liwat timpen kelei pacarku piyen jo sembrono lemah sukra ngene ritek kowe tedas kok singgah saithik kantonganmu gampang bablas bo apo apo kena wong lanang disayang sayuda penak doa do aduh biong duwe bojo
putraku sing bagus rupane yen nangis ya ilang baguse tak kadang-kadang bisa urip mulya dadiya priya kang utama ngluhurne asmane wong tuwa dadiya pedekare bangsa wis jemenengo anakku lagi golek ijah nangis tak lelo ledong putraku pijar nangis wae tak amban nganggo jarek kamu ya nangis bunda ibu bingung wis jep menengo anakku nangis wae tak emban nganggo jarek kawung matur iya nangis bunda ibu bingung padang jinglang wis cepat pokok meneng itu nangis kaya buta kekilane lagi goleki cah nangis tak nangis wae tak emban nganggo jarek kawung yen nangis bunda ibu bingung yo mangkono yudha Hayya.
Adalah. Ayo. Ayo. Oh oh. Lekuk lekuk. Dodo atau para kata keputusan sudah budaya sampun paripurna maupun pasukan saking keluarga Nyuma kalau yudo bagi sakit atau syukurane pagale jambe saya Jaya Wijayati Nyuma kalau yudo tan saam jayeng bawana ing salam ya guys meru